Dapat. Gede, Bit. Lumayan iki. Ini lho apa kakap iki? Hah? Dapat kakap. Kakap iki. Mangrove. Masuk. Masuk lagi iki. Hah. Ketemu. Ketemu iki, Pak. Si Pak Wayo. KKP gudi KKP. Wah, iki yang golek mancing sing digolek wong-wong ya iki KKP iki. Anu, castingan. Saman aja nang saman lebokne apa ya? Saman cekel kek tak video nih. Kakap bro, kakap, kakap bro, kakap mangrove. Coba lempar lagi. Semoga dapat babon, dapat babon kakap. Bismillahirrahmanirrahim. Apa gimang? Kena apa? Masya Allah Pak Woyo. Kayak ngono kuwi. Anu kuwi, oleh dhuure kuwi, Mang. Salok. Salok. Semoga dapat babon. Yang ngono iki masa Allah ikannya panen alhamdulillah banyak lur wah besar-besar alhamdulillah rezeki lepon udah oh ya tak video nih kan karo roh ya wae bah masa seneng lega nih lek sak mono iki. Kelar muntan sirai. Ndak gregel-gregel ngono iki mau. Wong lare gugul iki nyantro apa? Ndak patek anu. Dapat banyak alhamdulillah. Men, panen. Untuk belanak, belanak, kayak bantung dah ngono, bantung sisi cilik-cilik rentep, cucu elin cip, kayak muntan-muntan, belanak, belanak kayak gede ngono ya, Pak Boy, muntan-muntan ngono, kayak ngambang ngono kayak putok mian. Banyak-banyak. Besar-besar, Bro. Daro wonge sing njolo ya kena no ki. Iya. Sopo sing njolo ngono. Iya. Iki wae, Bro. Heeh, iya. Wah. Besar. Yuk. Wah, iki kurang nang grojokan konongku tau apa ya sedeng pura ada itu wah kayak ngono kuwi besar kan mujair rasa-rasa rono-rono dari rasa tinggi kok ada tapi kayak ngono kayak pas udah dapat banyak ini. Ya maksudnya kan karo balik engko tak apa ya? Poh. Nah, salah ya, Pak.
Buh, nang pinggir wae ya akeh. Sebenarnya tak tekone. Iya. Ikannya, Bro. Loncat-loncat. Semoga dapat. Masa? Semoga dapat. Mbo. Oh, kuwi. Kenapa itu? Oh, tarpon, ikan tarpon. Alhamdulillah dapat banyak lagi. Iya. Kakap apa anu? Oh, dapat ikan kakap. Kakap mangrove. Kuwi Pak Wayan nang dhuwur iki. Saman lebokne tak video. Wah, jos lah ngene iki. Oh, sing nyamberi kakap berarti mau apa ya? Wer, wer kan seneng nyamberi Pak ngono-ngono. Tarpon. Iya. Wis tak cekle. Tuh ikannya banyak, Bro. Wah, masak loh Pak Wil. Gak di tengah lagi gue. Wah, ini yang pinggir. Ini apa yang ada yang pinggir nyamber-nyamber ini? Apa sini? Kakap? Mangrove? Mangrove cek? Bah, kayak nyomong nyawang iwak kakap iki. Ini mau ya. Ini mau sik. Tarpon. Tarpon, Lur. Tarpon iki ditenggono ya. Iya. Sing gede-gede sik kene kono sik ya. Mila. Ada mujair. Kakap. Kakap mangrove. Nah, itu mujair. Ada ikan kiper lengkap, Bro. Nah, itu. Mangrove jack. Nah, ini. Lumayan. Iya, wah apik iki mau. Persiapan lagi. Semoga dapat banyak lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Jemepet-mepet, Pak Woyo. Iya. Ku nyantol kok. Lara nyantol ya jos iki nggone. Piye? Kroso? Nyantol. Ana babi wae. Nyangkut, Bro. Oh iya Pak Boyo. Gretel-gretel. Aja sampai sama nunggah nih. Nunggah nih ukur-ukur kayak ndang dianu. Ndung. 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 Urung. Wah, metu Pak Wayo. Metu. Nyanya sama nanu. Nyantol lah koyoy. Wes kena kena kena.
Pokok biasanya nang pinggir-pinggir wer wer iki Pak mang, anu mangrove jack. Nek diapali. Nyamber iwak-iwak. Nah, itu dapat ikan belana sama ikan tarpon. Hah, enak cangkrai iki apa? Alhamdulillah dapat 2, ikan tarpon sama ikan belana. Itu ikannya. Mana apa ya? Nyawa tuh ber kudin kono. Koyo tarpon ngono kuwi. Nah, kan belana. Tarpon sama belana.